Ladrang Santi Mulyo Milo Sinambi Lelenggahan Sautawis Sapet Jagung Ngerepantus Terakatan Ungon Ing Wismu Parganipun Bapak Sunardi Gotra Kewargo Ibu Harni Ing Dalum Deko Malem Widho Dareni Calon Pinanganten Putri Roro Ayu Ani Widayanti Bincang Aroso Wiring Kakung Bagus Aldin Anggoro Putro Sautawis Kinarjo Hanut panggriptanipun gending tasih kepareng mapan larasipun pelok setunggalipun gending onang-onang mangke ketawangipun Retno Wigeno komplit manut kanca mburi sing penting urut monggo sawetawis ngaturake lujeng dalu lumantar kadang arum larep sangkep dalasan raja rintal audison ugi kapundhut gambaripun Wijaya Multimedia Production ingkang dereng saged parang rawuh sagedipun pirsani Ombyang Swasana lumantar channel YouTube mila sawetawis ngerah pantes derek suko parsuko hang leluri budha Jawa murid saged hang Rembaka saged lestari tumjing sak lami lami bawa manggala kita tumuli ing mangke minggah gending onang onang jangkep Milo sawetawis wondene pikantuk daharan lumantar juru mudho taruna monggo kapuri hang resepi langkung rumiyin. Kitung Ramanggala Pajam Puwo
suka kang winasweng swara rarase onang Thank you.
kina prabu badaya warna Oh.